Siapa dia? Artis yang satu ini juga artis luar biasa ya. Ada Noni Agatha Logista. Terima kasih, matur suwun. Ini sebelumnya diucapkan selamat coba yang ingin goyang bareng Logista. Yata Musik, terima kasih. Kuatno ison kuatno ngakoni urip kaya ketinggi saben dina dilara ati kaya dudu lagi lan rapi isun lan riko akeh cobane mula wong duwe bener awange kula Jawa rasane peru kutha cilaka akeh sewu. Terima kasih.
biasa. Matur suwun Noni. Aduh, iya.